itu sing menang milih itu Endi menang milih di melelar sing iki kidul Sri balen di Sri bertemu gawa iki sing nyaduk sing kidul iki semritane urung teko bengok-bengok ya lah dicekeli ya Pak balen glinding lho Pak ya apa iki kok ucalno nyaduk kok ucalno ya ayo go hitungan ke satu ya ayo mulai guys siap guys sing lor wis siap ayo 3 2 1 prit saya Sri iya kena susune Sri mata nih bilang mati sing gua sing lor di gua ngidul ayo oleh tuh buanter oleh lu oleh satu iya ayo lu sering kok neraan wong mati ngalor gua sing ngidul gua ngalor ya sebuah ngidul mudur asri sak ngisor sak gurine garis oleh wes mati wes kono sing iku kiper diguak kiper wes ayo oleh diunjalo banter ilu no walah serius susune wis ayo mati sing lor diguak ngidul lu mau terai karo susu wah ngapono wah diguak ngidul buanter oleh buanter elon oleh buanter oleh ayo lu seri karo susu terus lu mati ngono gua kena tempat tempat tuh tempat ayo udah lo banter oleh ilun oleh oh iya ayo gua banter ayo ya sering gerak ayo mati ayo sing gua sing gitu sing guri garis Mbak Sri guri garis gua tidak lagu salah maki ngon salah maki ayo iya nanti balik hilang iya balik hilang wah tukang idang mancing ngajul joget aja ayo ditutup isi ayo terus ayo susunya coba anu ayo wes lah balik lu nak mlebu tenan Sri ngosendi balik di wah balik di Mbak balik mendur mau di satu ayo terus ayo lo jalan tuh sakit Sri ayo terus ayo selah ayo RT 1 yang melempar bola ya RT 1 gua ini masih boleh buat none Sri
Oh, gua. Ayo, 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 wah, coyoyoan karo dolane dhewe. Wah, ngasono wong karo. Ayo. Oh, ayo. Ayo. Wah, mati di gua. Di gua ngalor, Mbak. Mati kono, Mbak. Mati kono gua seri. Mati kono bola RT1. Ayo, seri tukang gua. Nek gurik garis gua wes kono. Wes aja. Tuh, sajalah. Loh, mati gua nih, Sri, gua nih. Ayo. Maju lah, Sri. Ayo. Alah, ya. Ayo, gua nih, Sri, gua nih. Ayo. Wes lah. Iya. Ayo, gua. Di balaku. Oh iya. Ya, mati. Ayo gua dong. Ayo gua ngalor, si gua ngalor. Ayo terus. Dibalik, waduh. Ayo. Orang mati, heng. Sampai diliwati. Garis. Saya kene nyaduk, disaduk, ayo. Saduk, Sri. Saduk. Ojo saduk ah. Kowe iki lho ojo jinjing-jinjing ah. Iki jinjing-jinjing ah. Ayo. Iya, mati. Mati ya digua enak iki, wes digua oleh, wes. Gua yo oleh saduk oleh. Gua oleh. Ayo. Wes jake nana. Ayo. Angel ya. Ayo sing lor. Gua ngidul. Ayo. Gua buanter lah. Ayo. Alah, wah. Ayo. Mati gua, sing lor gua, RT4 gua. Ayo. 5 menit nih. Iya, cak. Ayo. Oh. Ora apa-apa. Wedok karo wedok tabrakan ora apa-apa. Iya. Wes ditekem iki pere. Satu wah, gua ngalor. Ngidul. Ayo sing lor gua ngidul. Kono. Ndi. Ayo tampani Sri karo susu nom Sri. Ayo. Ragu. Ayo. Jalan. Ayo mati gua ngidul. Ayo dikop oleh, disundul karo susu oleh. Mati gua ngidul. Ngalor. Ngidul sih gua. Ayo, oleh sembarang diompekno balane. Alah mati gua ngidul, sing lor gua ngidul. Ayo lempar, banter oleh, ilun oleh. Iya, siang. Gua nyaduk sing lor sing gua. Gue sing nyaduk kok iso mota mati ae kok iso.
Ayo oleh di gua rono oleh di gua anu oleh. Gak wes ayo. Ayo. Iya. Ayo sing gua kipere. Wadah. Walah seri. Wah bener blok kok seri kok. Ayo. Sing nyaduk wong sapa? Nak sing nyaduk sing kidul. Ah di gua rono. Di gua rono. Lah iki ra balam. Lho kok arep piye? Balam kok iso. Iya ora gol, ora gol. Ora gol. Ayo. Iya, ayo. Wes dicekemi. Ayo wes dicekemi. Iya, ayo. Iya. Iya, lebih seri. Iya, wes kecekel ayo Buander. Iya. Tak jodoh tukaran. Iya. Ah mati di gua, di gua. Ah gue sing ora apa-apa. Awas awas. Iya. Iya. Ayo giring. Giring. Ledalah. Ah pinter kiper. Ruan pinter. Ayo neh. Aduh ya. Ayo Sri, ayo Sri. Ayo. Ayo Sri lu nerai blok ngene Sri. Ah, sing nyaduk wong sapa sing nyaduk? Ayo, di gua ngalor, gua ngalor. Gua ngalor. Ayo Sri, kop Sri. Oh, ayo. Ayo terus. Ayo, dia balik. Iya, ragu. Kena kene. Ayo, terus junjalo, junjalo. Ayo nah, ayo, waduh, sing kidul sing gua. Ayo, sak menit nah, setengah mainan. Soleh sembarang. Iya, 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 ayo, wes lah. Iya, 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 mati. Sing kidul sing gua, sing kidul. Angel yo. Ya wes rono dene di barang. Ayo di gua bagian. Ayo. Watan wong lu sering kok nerai wong blok kok. Iya ya. Wes lah, mati. Di gua rono, gua ngidul. Kena dalam. Ayo. Iya. Ayo. Satu, iya, giring, iya, ayo. Gol 1-0 untuk RT 4. Ayo kita. Keluar nek bareng kita. Sing gitu nyaduk. Ayo. Ayo. Ragu. Itu nyaduk bal.
ya. Ya, sarangnya ditutupno ben ora brojol. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya. Siap ini. Walah, gua jelek begini lah Sri. Nak kesusukan juga itu padak no. Nah wes, nunggu peluit ya. Ya disuwaduk buanter ngalor oleh, diombak no belane oleh, disaduk ngidul buanter ya oleh. Sing lor kena kidul. Wes yo. Kayak ini lho Sri kok malah begawan SD iku. Ya wes ayo. Dua. Wener wong. Ayo. Wah, jangan pada kesini. Ayo urung mati. Ayo, mati. Ayo dua kiper. Ayo. Sri, buka langsung dulu, kau Sri. Balik. Ayo terus. Apa? Terus, ayo. Juale ayo. Tahu boleh wis rubah, juale diulang lah rubah Sri. Lebok lana Sri. Tahu boleh, tahu boleh. Ayo. Ayo, ditekel. Ayo. Mati sing gua sing.
lor, sing gua sing lor. Ayo sampai oh iya, Rasul. Ayo dibuat banter oleh elon oleh sembarang. Gua banter oleh elon oleh. Iya. Mati sing nyaduk Sri. Ora. Lita. Gua. Ayo. Ya. Ayo Sri. Iya. Gawange kono lho Gulon. Iya. Ayo Sri. Iya wes lala. Kok arep ketemu Sri. Ayo wes lah. Ayo buat lah. Ayo di balik. Rasika. Wes, gak apa-apa. Ayo. Santai. Ayo Sri. Iya. Sri. Balik Sri. Iya. Roleh. Sepatu nih. Tolong. Sepatunya nate, orang sepatunya nate. Oke. Ambekan.